padamu, padamu yang amat. Fanny Biro. Lagu-lagu saya kira tak sih. Nengono. Sebagian. Karena jarang goyang. Anu kan. Siti. Orang kan umur atas. Saja mulai lagi. Coba anu ngalamun di siwang lu. Perasaan cinta kepasang depan wajah yang menunggu.
Tidak. Iya, iya, iya. Tidak. Iya, iya, iya. Cepet pis lo sampai nek ora fokus. Wis fokus ning mburi Velos wae. Velos putih. Oh, ora malah belok balik. Ayo. Ora apa-apa. Eh. Ayo abang ding. Truk ngawur ya. Yuk. Isi satu arah lo, ya bro. Cor. Iya iya iya. Tidak. Ya ya ya. Pengen telu. Tarik telu tok. Arek aku nang sampean ke sih. Entuk pira? Entuk telu tok. Offline kape apa? Ora, iki kan online iki. Iki offline. Pira iki? 450. 540 sampai tambah iki sampean saldo. Sisi tembakan sampean malah sama toko kopi kan sih. Pira? Oh, aku tunggu terus satu. Oh, satu tok. Kuwi rekor po. Mari gua kan paling akeh. Iya. Aku paling akeh 1.200. Bonusnya 600 in kotore 600. Lumayan to. Alhamdulillah. Entuk kotor 600, bonus 600 tapi potong. Aku kuwi tak offline ya kan. Potong apa? Potong pendur 100. Eh, selawai aku. Ini apa? Lagu ini apa? Jari gaul. Lagu ini kok ora reti. Penyempitan mana mas kanan? Be? Awas. Pekalongan kabeh iki ngarep ya Pekalongan. Pekalongan ya lho. Ah wong Pekalongan iki perantau kabeh kan to. Rata-rata. Iya. Wong usaha kabeh rata-rata. Tarik, Mang. Kira lagu opo dang itu to. Tarik, tarik. Hatiku jarang mlebu limo apa? Apa to le? Ora tahu. Bles. Gowo CS barang kira ta? Iya apa to le? Ora tahu kok to le. Limo wire iki piye Mas? Limo mrono dhewe. Iki telu leboke limo iso. Langsung. Papat. Lalu langsung kanan kok. Lalu kan mau mundur iki papat. Iya papat. Da limone maju pinggir nganan nenges mendhuwur ke limo. Enteng leboke limo.
minggir prono, nah mas mucuk mendur, nah enteng kan? Oh iya. Enteng banget malah tambah ngirit. Asal minimal seket mengisor nih lebu kelimo, paham ora? Iya. Nek sepedo seket. Nek seket mendur ding, nek seket mengisor aja lebu kelimo. Nek suani balap tronton opo ora gal por. Bukan jodohku. Bukan jodohku.